Mergo nggih ajeng golek bengkel. Nggih. Oh lah nggih. Nggih. Mbak Susi. Mbak Susi lah. Yo ora roku. Mbak Susi sik mandek kok sik. Nggih, jenengan ki Pak grup Badro anyar to, anggota baru nggih. Ditangleti wingi kalih Mbak Retno. Jal tekono, ning grup ora dibalesi ngono kuwi. Niki kula dititipi pesen. Ha nggih, untung kepethuk jenengan. Mogok. Ha nggih niki nek ajeng sing motif niki sing Azrina Piyayi sing bahane seruti. Lah nek jenengan pengin sing polos, niki jenenge Azrina Polos. Nah, Azrina Polos. Polos sing jersey TY lah senenge dinggih hadroh enjing-enjing tanggal 28 niku sing pundi pendapate jenengan grupe dibuka. Jenengan kira tau buka. Nggih sing niki. Jersey napa? Oh, sik motif nggih berarti padha kalih rencang-rencang liyane. Tak kira beda dhewe. Berarti niki mawon nggih tak sandang kali Mbak Retno. Nggih. Oh lah nggih, niki mawon nggih berarti sing Azrina Piyayi motif. Nggih pun. Kula tak golek bengkel riyen. Ha nggih niki. Oh, jenengan nggih pun. Gampang mengke. Wong niku nggih namung sampel. Nggih. Nggih tak anu sik. Mboten sah ngrepot-ngrepoti. Mboten sah tak anune dhewe mengke tak beli. Nggih. Nggih. Nggih ngatur nuwun Mbak Susi. Riyen, Bu, monggo. Walah, ya.